Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para alim ulama, para habaib, para kiai, para tokoh masyarakat, wabil khusus dumateng sedaya pengurus Pondok Beras 99 ingkang mugi-mugi tansah diparingi sehat istiqomah, ingkang kawula mulyakaken panitia haul, para santri, santriwati, lan sedaya para ahlul khair, para dermawan ingkang sampun bantu Pondok Beras berbagi beras untuk umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Mugi-mugi rezekine para dermawan diberkahi Allah. Para rawuh hadirin dan hadirat kaum muslimin dan muslimat, rahimakumullah wa hafidhakumullah wa ra'akumullah. Alhamdulillah, kula lan panjenengan rawuh haul tiang ingkang sae, tiang soleh, beliau Abi Abdul Haris lan Umi Anis atau Mama Anis, orang dermawan, orang soleh, yang alhamdulillah guru-guru yang disebutkan itu saya banyak yang kenal. Yang pertama, beliau muridnya Al-Ustadz Salim Bahresh Surabaya. Ustadz Salim Bahresh niku nek mboten salah sing nerjemakno kitab Tanbihul Ghafilin dengan bahasa Indonesia. Itu guru beliau yang tadi disebut, orang alim soleh. Yang kedua, guru beliau hebat juga, yaitu Al-Ustadz Asy-Syeikh Umar Barojak, sing ngarang kitab Akhlakul Banin lan Akhlakul Banat. Kitab niku dipelajari teng pondok kula. Kebetulan kitab itu di semua masjid di Tarim dibaca. Barokah ilmu beliau. Ustadz Umar Barojak niku istimewa, bahasa Arabnya bagus, dan beliau adalah salah satu muridnya Habib Hamid Asri di Malang, dan muridnya Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Fiqih di Malang. Begitu juga Ustadz Salim Bahresh. Jadi alhamdulillah masih belajar di Surabaya tetap sumbere Malang. Arema is the best. Kemudian belajar dari kiai yang di Hasbunallah. Nek mboten kelintu niku saking Medunten, Surab Madura. Maduranya di Jerengoan. Ada pondok pesantren di sana di Jerengoan. Salah satunya sekarang pondok itu yang mengasuh adalah Kiai Mahrus. Lah Kiai Mahrus niki saya kenal karena anak-anak beliau mondoknya di pondok saya di Batu, dan beberapa di antaranya mondok di Hadramaut. Yang ngirim dan yang nganter kebetulan saya sendiri. Jadi saya kenal, ilmu niku jelas. Guru-guru Abi Abdul Haris niki alhamdulillah keilmuannya sanate jelas. Iku sing pertama, nek panjenengan badhe nuntut ilmu niku
kudu jelas ilmune. Murite sinten murite sinten sampai Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ja'far Shadiq dan lain-lain. Nek sing gak jelas, nah niki kadang-kadang akhirnya mboten nyambung teng Imam Syafi'i, nyambunge teng Imam Samudra. Akhirnya gak bagi beras, bagi bom. Nggih. Makanya hadirin tuntut ilmu niku kudu jelas asal usul ilmune. Jangan mau memasukkan anak ke pesantren lihat bangunannya salah. Tak elingno niki para rawuh. Kula nate lenggah teng ngareping griya. Tengah jenging griya niku kula lenggah wonten seorang bapak membawa anaknya yang lagi survei pondok mau mesantrenkan anaknya. Dijak keliling teng pondok, dituduhno iki lho kamare, dituduhno iki lho masjide, kemudian niki perpustakaan sampai ke saya. Kula tanglet, badhe napa Pak? Kula badhe ngaturaken yuga kula ngaji. Terus yuga kula badhe ningali pondoke rumiyin, nek cocok badhe mondok, nek mboten nggih survei di tempat lain. Kemudian saya jawab, sampean salah Pak. Sing mestine disurvei niku kiyaine duduk pondoke. Sampean survei kiyaine niki jelas napa mboten, sanes pondoke. Nek nyurvei pondoke ya iki. Akhire mazhabe mboten Syafi'i, mazhabe Soekarno. Nggih sing madhabe Soekarno niku pondoke sae, pondoke apik, tapi terus wonten lagu Yahudi, badhe bangun gereja, pondoke badhe bangun napa niku tempat ibadah Yahudi niku dan lain-lain. Lah niki kan gak jelas ah. Gara-gara napa? Wong tuwa niku ningali bentuk pondoke mboten ningali ilmu lan kiyaine. Mending Pak panjenengan pondokaken pondok sing sederhana tapi kiyaine jelas daripada sing apik kiyaine gak jelas. Kenapa? Nanti hasil ilmune mboten jelas. Niku kula elingaken panjenengan sing badhe mondokaken anak. Walhamdulillah Kiai Abdul Haris niki guru-gurune jelas. Mangkene kula nek pas hol ngoten niki kula mesti mirangaken niki sing diholi niki sinten. Murid sinten, jelas napa mboten. Kalau jelas pasti insya Allah dia orang yang soleh. Nah, tiang soleh niku nek kula lan panjenengan rawuh teng hole tiang soleh, maka ketahuilah sing pertama cinta datang tiang soleh niku ibadah. Sebab dawuhipun Gusti Allah dumateng Nabi Isa alaihi salam, laqad auhallahu Isa alaihi salam, Allah berfirman kepada Nabi Isa, dawuh Gusti Allah, wahai Isa, lau abadtani bi'ibadati ahli samai wa ahlil ardi wa hubbun fiyya laysa wa bughdun fiyya laysa ma nafa'aka dzalika indi. Wahai Isa, nek kon niku ibadah dengan ibadahnya penghuni bumi dan penghuni langit, saking akeh ibadahe sampai ibadahe wong sak donya langit sak bumine dikumpulno dadi siji. Tapi kau tidak cinta kepada orang yang kau cintai, yang aku cintai, tidak benci dengan orang yang aku benci, maka ibadahmu manfaat, enggak manfaat untukmu sama sekali belas. Wahli ibadah tapi mboten cintai tiang sing dicintai Gusti Allah, mboten benci tiang sing dibenci kali Gusti Allah. Niku ibadah kula kali panjenengan mboten manfaat. Karena itulah selalu kita tanamkan
untuk cinta kepada kaum solihin, para aulia Allah subhanahu wa ta'ala. Nek dipikir secara rasional begini loh. Sampean Pak, para suami kalau cinta dengan istri, pasti wong sing dibenci istrimu iku mbok adoi. Sing disenengi bojomu niku mesti mbok kancani. Kenapa? Agar istrimu bahagia dan ridho. Nggih napa nggih? Tapi nek sampean bojomu wis ngomong aku paling benci mbek bapak iki wis aja koncoan, sampean jak koncoan, sampean jak nongkrong, jak ngobrol, jak melekan, bakal sumpek bojomu ngamuk-ngamuk, muring-muring, sebab wis dikandani gak seneng mbok kancani. Utawi sebaliknya, orang yang disenengi, bojomu seneng ambek kiai iki, bojomu seneng ambek ustadz iki, bojomu seneng ambek wong iki karena soleh dan lain-lain, sampean benci, dia pun benci kepadamu. Maka itu kalau kita mau meraih ridho Allah dan cintaan Allah, sing dicintai Gusti Allah cinta ono, sing dibenci bencian. Nggih napa nggih Pak? Nek sampean mboten percaya, para suami, bojomu itu paling gak seneng ambek wong wedok orang ketiga. Mbok madu apa mbok racun, pokoknya lek ana wong wedok liyane bojomu sumpek. Nggih napa nggih? Mulai tekok kene jaken selfie kirimen nang bojo tuwek. Kira-kira kiamat sughra napa kubra niku. Ngamuk bojomu. Nggih napa nggih? Wes seru niki ngerebut bojone wong malah difoto, di selfie, dikirim, ngamuk. Loh, kalau istri kita aja marah digitukan, bagaimana dengan Allah? Wes dibenci kok kita cintai? Sebaliknya, Allah cinta kok kita benci, kita jauhi. Gusti Allah nggih murka. Makanya kata Nabi Isa, setelah itu beliau berkata, tahabbabu ilallah bi bughdhi ahlil ma'asi wa taqarrubu ilaih bil qurbi minhum. Dekatlah, ambillah cinta Allah dengan benci kepada orang-orang yang suka maksiat. Cintalah kepada Allah dengan kau mendekat kepada orang yang soleh dan menjauhi orang-orang yang ahli maksiat. Watlubu ridhallahi bisukhtihim, dan carilah ridha Allah dengan kebencian mereka kepadamu. Makanya kalau kita mencintai orang soleh Allah ridho, kita mencintai orang yang gak diridhoi Allah dibenci. Wonten tiang ahli maksiat, artis kelambine gak karu-karuan, ya mbok gawe status, bayangno. Kadang-kadang digawe napa? Handphone iki ngarepe jenenge apa iki? Foto ngarep handphone iki jenenge apa? Wallpaper ini tiang sing saumur-umur mboten nate sujud teng Gusti Allah, benci kepada Allah, sampean muliakan, sampean idolakan. Kinten-kinten napa Gusti Allah mboten murka. Maka itu tujuan kita hadir hal itu apa sih? Mencintai orang yang dicintai Allah dan membenci orang yang dibenci Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, setelah kita di sini hadir untuk cinta orang soleh, yang kedua adalah manakib niki penting. Sing dimaos kali panitia niku manakibnya orang soleh agar kita bisa mencontoh mereka. Kalau mendengar manakib orang soleh, cerita riwayat hidup orang soleh, maka kata ulama seperti ini. Nek kon kepingin dadi wong sing apik, wocon manakibe wong soleh pas bermujahadah dadi wong soleh. Sampeyan tingali, beliau dulu tinggal di Surabaya, pindah nang Lawang, perjuangannya beliau sampai bisa sukses. Itu yang kita lihat. Jangan kita lihat langsung nihayah atau akhir keberhasilannya. Makanya salah nek wonten tiang niku sukae kadang-kadang cerita karomate wali tok tapi mboten diceritakno ya apa carane sampai angsal karomah.
Saya tidak mengingkari keramatnya orang soleh, karena di Quran ada, hadis Nabi ada. Nek sing gak percaya karomat, saya meragukan mereka keimanannya kepada Allah dan Rasulnya, karena di Quran ada. Kula badhe tanglet teng panjenengan. Nabi Sulaiman pas membuat sayembara memindah singgasana Belgis. Kemudian jin ikut sayembara dan manusia ikut sayembara. Akhirnya ada satu di antara manusia yang memindah, di Quran diceritakan sebelum memejamkan mata sak ketip durung ngetip singgasana wis dipindah. Orang itu siapa? Nabi kah dia? Bukan. Rasul? Bukan. Sinten? Wali. Banyak karomatnya wali di Quran ada. Bingung lek diingkari niki kula bingung. Nung di Quran wonten. Cuma hadirin, kalau cerita wali ceritakan bidayahnya, jangan diceritakan nihayahnya. Nah nek ceritane wali ki iso mlaku ndek ngene lemak, ndek ngene napa niku? Kolam, ndek banyu, iso mumbul. Manfaatnya itu apa? Gak iso ditiru. Tapi kalau diceritakno biyen gak turu bengi ibadah, sampean mulai teko kene iso niru. Bengi langsung gak ibadah, gak turu ibadah iso. Fulan ini dulu bagikan beras, mulai teko kene beras omamu bagekno kabeh. Iso napa mboten iso? Iso kan? Saged kan? Saged. Tapi kalau saya cerita, ini ada seorang wali bisa jalan di air, mulai ayo nyoba mlaku nek banyu gak kelelep kon. Gak iso dicerita, gak iso ditiru. Makanya ceritakan bidayahnya. Nanti diceritakan nihayahnya nggak apa-apa. Enggak keramatnya cerita no, tapi bidayahnya ini penting supaya kita bisa meniru untuk menjadi orang-orang seperti mereka. Nah, di antara manaqib tadi yang saya lihat, kemuliaan atau keistimewaan Sahibul Haul. Dia adalah orang yang sampai disebut di sini pondok beras 99, ahli zikir. Ahli apa? Zikir. Beliau mendapatkan kemuliaan karena waktu hidup di dunia banyak zikir, sampai mau meninggal pun zikir, sampai menutup hidupnya pun berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad, in rumta antahdha bi qalbin munawwarin naqiyyin minal aghyar faqif ala dzikri. Kata Sahibur Ratib Imam Haddad, beliau mengatakan kalau sampean mau punya hati yang bersih, jernih, padang, suci dari semua penyakit, istiqomahlah zikir kepada Allah. Wong nek sing ahli zikir pasti atine resik, wong nek atine rusuh gak iso zikiran gak enak kabeh. Sebab zikir niku lezat buat orang yang hatinya bersih. Zikir itu mboseni ge wong sing atine rusuh. Makane sing pas ustaz niki mau maos napa? Asmaul Husna. Nek sing ahli zikir iku langsung merem-merem nikmat. Sing rusuh kaya aku mbek kon mang turu tok. Lah ya apa wong-wong dijak zikiran turu. Coba ndelok film India. Bu, ibu-ibu niki lek sing main Syahrukan radhiyallahu anhu ketipe jarang. Nang jeding di jamak takhir. Delok dinteni anake ngomong. Bisa kapok kon sing ngantuk kaget. Makane lek ngaji jo ngantuk ae. Tak delok mburi mang kon gak pedhot jantungmu mang. Nggih. Nek delok film India khusyuk. Nggih. Tapi nek pas dikiran wango, Pak. Hati-hati kok dijejeli beras mbek panitia kok. Wake beras nek ngene sebabe. Nggih. Ahli zikir. Imam Haddad itu tadi menyampaikan dalam ro'iyahnya.
Dalam ainiyahnya beliau mengatakan wa dzikrullahi lazimhu wa wadhibhu ala marriz zamani ma'al hudhuril ajma'in wa hiyal ghidha likulli qalbin muhtadi wa huwa dawa likulli qalbin muja'i. Zikir iku istiqomah. Istiqomahilah kau zikir. Di setiap zaman dan waktu jangan lepas dari zikir. Sesungguhnya zikir itu makanan buat orang yang hatinya itu baik, dan dia obat buat orang yang hatinya kotor. Kula kalih panjenengan niki atine sik rusuh, kathah zikir supaya resik. Wong nek wis atine resik, kathah zikir, uripe nggenakno awake dhewe, gak sibuk ribut urusan salahe wong. Tapi kalau orang sudah enggak ahli zikir, na'udzubillah. Makanya kata ulama, zikrul khaliq dawaun wa zikrul makhluqi daun. Nyebut Gusti Allah sang pencipta iku obat. Ar-Rahman jalla jalaluh, Ar-Rahim jalla jalaluh, iku koyo dibetadinmu atimu, dibuwerseni, diobati. Wa dzikrul makhluk, tapi ngerasani menungso, nyebut menungso daun, penyakit. Nah, ngerasani wong, waduh, masya Allah. Kula niki ningali hadise Kanjeng Nabi dawuh teng Sayyidatuna Aisyah. Pas Sayyidatuna Aisyah niku ningali Kanjeng Nabi badhe gilir istri yang lain. Istrinya Sofiyah namanya. Kemudian cemburu Aisyah berkata kepada Rasulullah, hasbuka min Sofiyah fa innaha kadza wa kadza. Ya Rasulullah, lapo sing marani Sofiyah? Wong Sofiyah iku kadza wa kadza, dalam riwayat liki soriha, ngapunten. Katanya Aisyah, lapo sih diparani Sofiyah, wong ndek ngono kok diparani. Ngomong ndek, Kanjeng Nabi murup. Langsung beliau berkata, ya Aisyah, laqad qulti kalimatan. Wahai Aisyah, kau baru saja mengucapkan satu kalimat. Yang kalimat itu saking kotornya, segoro biru iku lek dikai kalimatmu langsung dadi wireng rusuh. Saking menjijiknya kalimatmu, iku mek ngomong dek tok. Ya apa netizen iki? Wonten tiang keliru langsung dicaci maki kaya ngono, ya apa rusuhe kalimat iki. Mereka itu sibuk ngurusi wong, gak ngurusi awake, padahal awake luwih bejat. Tapi dia sibuk dengan aib orang. Itu adalah syiraru ibadillah. Mereka adalah orang yang paling buruknya hamba Allah. Hati-hati lek komen-komen itu, hati-hati. Nggih. Tanganmu itu hati-hati. Media sosial bahaya. Alkitabah ahadul lisanain. Sing jenenge tulisan padha mbek lisan. Dusane padha, sembarange padha. Aku lak gak ngomong gak ngerasani mek nulis. Padha hukumnya itu ghibah haram. Ya Allah. Ibu-ibu, yo wis kondangan, dikei berkatan, dikei jajan, yo sik kurang ae. Sik ngerasani wong mangan batang. Ngerasani tiang niku lak kaya wong sing mangan batang. Lha wis dikei panganan enak sik kurang njaluk batang. Wonten kancane lemu nggih klambi abang. Gak ono kaca ndek omahe. Awak lemu kaya bajul ngono. Klambine ngawapret, bedakane kalah pengantene. Waduh duwawa, lah wong ngomong ndek tok kaya ngono apa meneh iki sak jus. Aduh, hati-hati ibu-ibu, bapak-bapak. Saya sekarang kalau lihat yang namanya komen-komen di media sosial miris, kaya wong sing gak wedi dosa kabeh. Nih, kayak orang-orang suci semua yang komen.
Padahal tak kandhani sing nulis niku jauh lebih buruk daripada orang yang dibicarakan. Saya lihat ya Allah iki opo, oh iki medsos kok koyo ngene akhir-akhir iki gak karu-karuan. Mending nek sing diomongno kula kalih sampeyan memang ahline salah. Kadang-kadang wong soleh, kiai, habib, ustad, bahkan wali-wali dulu sik dilokno ae. Wis kaya ngoten iki hati-hati. Itu kata Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, syiraru ibadillah al-masya'una bin namimah al-mufarriquna bainal ahibbah al-baghuna lil bira'il anat. Mereka adalah orang-orang yang suka cari aib orang dan disebarkan. Itu adalah paling buruknya hamba Allah, na'udzubillah min dzalik. Maka itu hadirin, sing pertama nek kula lan panjenengan napa mirangaken manakib niku, sahibul haul ahli berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Monggo wong nek zikir niki masyaallah hadirin hebat. Yang namanya zikir ini khasiatnya banyak. Makanya sampean nggih daripada buka WA gak mari-mari. Kata ulama zikir itu ada martabat-martabatnya. Sing pertama zikir sing paling enak. Zikir sing paling enak niku napa? Membaca semua doa-doa yang diajarkan Rasulullah setiap kegiatan. Nang jeding a'udzubillahi minal khubuthi wal khaba'ith, kaki kiri keluar kanan ghufranak. Mangan bismillah alladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Alhamdulillah. Kemudian mau tidur bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Bangun tidur alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Iku zikir sing pertama. Dadi wis gak usah sing 1000 2000 kok sik. Iki sik ae. Dadi eling mbek Gusti Allah di setiap keadaan. Pakai baju bismillahirrahmanirrahim, mau makan bismillah alhamdulillah alladzi at'amana wa saqana wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Bet mboten apal, dekek ndek sebelah dapurmu iku lho, tulisan niku. Engko lak suwe-suwe apal sadurunge tilem nggih ngoten. Kalau sudah baru zikir yang nanti dibaca yang lain-lain. Pak afdolnya zikir jama'i bareng-bareng kayak ngoten maos Asmaul Husna seperti tadi. Lek wis stop, kula paringi sampeyan ijazah. Zikiran niki insyaallah lek sampeyan maos tak pastikan husnul khotimah. Yaitu zikirnya yang ditulis dan diamalkan oleh Sahib Sulamut Taufik sing aran kitab Sulamut Taufik Al Habib Abdullah bin Husin bin Thohir. Siap-siap nggih nampi ijazah nggih. Sebelum tidur bacanya. Enak wis pisan tok sadurunge turu. La ilaha illallah 20.000. Ya Allah 20.000. Sholawat datang Kanjeng Nabi 20.000. Ajaznakum. Ayo ngomong gobil tu ayo wani kon. Kowe iku hebat. Sampai waktu mau meninggal bojone ngomong la ilaha illallah dideloki tok ae. Lapo kowe niku? Lho, ngelingno apa? La ilaha illallah imtazaja bidami walahmi. Kalimat itu sudah bercampur bendarah daging dengan jasadku. Terus ngelingno la ilaha illallah. Setiap saat la ilaha illallah. Tak durunge turu 20.000. Nah, maka daripada itu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, sing kathah zikir Gusti Allah lebih afdol daripada nyebut jenenge, nyebut wong, ceritane wong, aduh dosa tok, ngrasani wong niku dosane gedhe. Dalam satu riwayat athar disebutkan man mata wa huwa taibun minal ghibah fa huwa akhir man yadkhulul jannah. Wong sing sedo tapi wis tobat, mboten nate ngrasani pun tobat tekok ngrasani wong niku wong sing terakhir mlebune swarga. Terakhir wis tobat lho iki, terakhir mlebu swarga. Wa man mata wa lam yatub minal ghibah fa huwa awwal man yadkhulun nar. Wong nek mati durung sempet tobat ngrasani wong niku wong sing pertama kali dilebokno teng neraka.
Bisa wani kon hibamane kon. Gak jelas, semending nyekel tasbih zikiran. Niki mboten mari sembahyang gak njupuk tasbih handphone dari. Kita ini ya Allah, umpamine kula kali panjenengan buang waktu untuk zikir dan baca Quran seperti buang waktu buat handphone, jadi wali sampean. Nek handphone iku masyaallah tangi turu sing digoleki handphone sih. Sadurunge turu ngantuk nyekel handphone dituru. Iki lek Quran dadi wali sampean. Nggih. Tapi kita sibuk aib orang, sibuk urusane wong, enggak sibuk membenahi diri, enggak sibuk untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nggih, niku yang saya dengar tadi dari beliau. Yang kemudian kedua sholawat. Nggih, sholawatul kubro nggih. Sholawat kubro tadi nami-namine Kanjeng Nabi niku disebutaken setunggal-setunggal. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ahmad padha mbek sing ceramah niki Ahmad. Jadi nami kula niku memang mengambil dari nama Rasulullah, namine Kanjeng Nabi niku Ahmad. Dan yang lain-lain dari namanya Rasulullah disebut satu-satu, Muzammil, Mudaththir dan lain-lain, Al-Mahi sallallahu alaihi wasallam. Sholawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad. Tiang sing seneng sholawatan, sing kathah sholawatan, insyaallah sedaya keinginannya dicukupi oleh Allah. Nggih. Sampean berkate sholawatan, sing loro insyaallah waras. Sing jomblo durung payu rabi cepet ketemu jodone. Sing wis rabi ditambah. Seta durung tek aku ngomong, ditambah sakinah mawaddah warahmah. Bapak iku gatel langsung amin. Susu ae ketara sampeyan nek gatel pengin rabi maneh. Nggih. Ojo nemen-nemen kok. Aku iku wong-wong sing pengin rabi maneh iku raine aku. Kayak Ustadz Khairuddin iku aku ngerti. Kepengin tapi gak wani. Nggih, aku ro. Memang Kiai Habaib iku wis nggih kacereke mbek bojone sing ndek omah iki. Nggih. Ambek perang wani, pedang ngono mbek apa wani, tapi wis ndek omah iki waduh masyaallah. Lho ojo maneh kula kali sam Firaun sing koyo ngono lho wedi mbek bojone. Memang para wanita itu hebat hadirin. Nggih ya. Mereka adalah mak lampir yang nyasar di rumah kita. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, sholawat. Kanjeng Nabi dawuh kepada sahabatnya, kalau semua waktuku pakai sholawat gimana? Idzan tukfahammak wa yughfar biha dzambuk. Sing pertama, sedaya hajatmu dikabulno. Sing mbok pengini digampangno. Masalahmu diselesaikno. Kemudian urusan akhiratmu, dosa-dosamu diampuni berkat sholawat dumateng Kanjeng Nabi. Saya yang hebat adalah apa yang saya dengar dari Al-Imam Sya'rani. Kata beliau, tataba'tu ahwalas sholihin. Kula niki survei keadaane wali-wali sholihin di zamanku, wong alim-alim, kiai-kiai, habib-habib iki tak deloki nek zamanku. Fawajatu, maka aku dapati Kiai Habib sing paling seneng cinta Kanjeng Nabi lan kata sholawate sing paling dikenang lan paling manfaat ilmune. Tapi lek kula tingali kiai niku Habib niku mboten pati seneng sholawatan, mati tiange dikubur ilmune. Gak dikenal, gak dikenang. Sebab kurang sholawat dateng Kanjeng Nabi. Makanya tiang sing seneng sholawatan niku insyaallah diangkat kedudukannya kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, monggo rawuh teng acara niki sing istiqomah
Mugi-mugi insyaallah berkat zikiran lan sholawatan kula lan panjenengan diparingi kehidupan yang tentram, kehidupan yang nikmat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Cekap semanten ingkang saged kula sampaikan, kula niki penceramah tambahan. Kula bukan penceramah inti, penceramah intinya niku Ustadz Khairuddin. Karena beliau tadi belum datang. Jadi saya ceramah duluan. Nggih. Nah, sakniki sampean sing sabar nggih mirangaken ceramah Ustadz Khairuddin. Nah, kula sakniki badhe nemoni mak lampir niku mau. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Mari gak oleh riba saiki riba bojo ya Allah. Dosa wis cuk ditiru nggih. Mugi-mugi Gusti Allah ngabulaken doa kula lan panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.